kawruan sanepun Allah Subhanahu wa taala. Dipun pangapunten terus sedaya dosa kalampatanipun wonten alam barzakh dipun paring.
mapaning tawanging wong gunang liwang-liwung kang masih ke bawah kaperintah Projeni Kocokro ana-ana ingkang mening ternami kinangga mandening mandiri ingkang angrembuli digodhongani menawa kathah sawernaning peksi kang samya katermencok ing tanging kayon pating sarwi Ocaya karya naning griya dasari madyani traga ing benteng pratebang kang kumandang ontri tengahing dalu godhong mitrati karya papan panggedhinganing mina-mina kang katon anggo jiwat anjawat sinten ingkang nembe mapan petolenging tepining traga saka tambur saka weruh menika warnani pengandhani semagi Nalendra Gusti Prabu Pandhu Dewata kang sesilih Dewi Kunti Panibrata ya sang prita nalika semana medhungipun menggah aning sela kumalasa ngadhep dening para putra-putrani para Pandhawa jroning pagedhongan para Pandhawa yang Dewi Kunti mung dugi saged kala saking budaya geni kang hanubar bale sigala-gala usana wanci giri mapan ing tengahing mono penek nuju sabda pangandika sang Dewi Kunti Panibrata nyuwun pesane Gusti Trah Prantodarsana gumantung kono jumbar kubure padang dalane dianggo lawan kosine muga-muga barongahe kali sumanisa barongahe tumraping anak putu kabeh semono arwahe panjenengane Ki Wisnu Warsita Pak Cilik ingkang wis kondrone ngalam kelanggengan pinaring ana jumbar kubure padang dalane dianggo lawan Mbah Sisri ha iya wah, kuwi luar biasa pinaringan padang loro tenanan. Waduh. Aja dianggap aja dianggap Halo Pak Tom, Dimas. Iya. Matur nuwun uga karo panjenengane lekku sing saka jenengan Lek Tri Lek Giarni sanake. Nah, dedan iki yo nek wingi mambeng iki rak tim Bang Plecet iki rak wis ngeciti nang grup iki Rinto iki ampun. Aku tak mulang sik ngono. Terus ngene. Kula mboten melu ngono.
kula mboten melu tanganmu nek kaya lah iya golek cahya ngene iki angel lho iki Among Lastri seneni ngomongke oh iya lagi bojomu nang ndi to dodol wah ngono ki kon raketan pisan kon leren dienggo ngene iki iki wae muni ngene Pak De piye ngopo lho kowe sing sambatan oke aku sing dodol adine mlaku bareng kabeh ya ora apa-apa among ati tansah ya tansah nggun tansah deli sik kowe tau duwe sejarah apa karo Mbah Den kuwi kira-kira kelingan apa ora kelingan banget lho De piye barang kuwi ya tak akoni ping pindhone pite Mbah Den kae mbok nganti sprene tukune 5 juta 10 juta ora entuk sebabe ngopo apa kuwi tinggale Mbah Den oh iya nek jam 6 kuwi jam 6 esuk apa sore esuk heeh ditumpak kepit kuwi nganggo anjangan ngarepe apa Dik iya anjangan ngarep ngono kae nah kuwi nang ceper sik rupane apa rupane kelingan ra klawu dasmu rupane abang anjang-anjang ngono kan lho lewat kaya anu goncengan ngono aku ngerti wong kuwi lha aku sampeyan buta warna Dik kok bontot terus piye bar kuwi ditukake permen lah niki mengke ten pundi Mbah ayo melu aku nonton sepur ping pindhone gek ning gone Mbah Narto engko gek golek sawo lah iki kok kabeh do dikeki ra Dik anu Mbah wis rasah pangan dhewe di anu dhewe iya adine tunggal-tunggalku sedulurku cepete lha sing cilik iki kok anggere durung lahir bontot durung kok dhisik jaman semono kuwi lah iya terus ke yen dadi lara gelo nek ora gendhok kowe tau ora kowe dhisik oh nek kae kirun kok arep mudiar ngono kok nek gembira loka nah sapa kirun Bang Kirun wah iya kowe kelingan kuwi ya kelingan ra ora kelingan De oh ya wis kita nek kowe kecat anu kecetot cangkemmu canggo cadel pancing kuwi nek iku kula kelingan De wah iya pisanan ten sendang robyongan mancing sire arep ten klambine ku ajeng tak jikuk ning jikukku nganggo lambe terus aku mulih suwargi bapakne botot kena ngapa Le anu lambeku kena cathil haduh digawane rumah sakit Islam aku ki ora nganggo klambi lah modaro Le senengane terus ke sederinten dalu ketok-ketoken Pak Tuh waduh Pak Tuh hubungannya apa? Kamu tahu sendiri Pak Detantut? Piye?
Aku nggak berani. Iya. Aku ra gelem. Oh iya. Wes, nek kuwi rahasia kok ya. Terus ke. Cuwit kampleng dasmu iki karo kakangmu. Ya, nganti besok kapan? Besok apa? Besok apa? Kapan bakale bali? Kapan bakale bali? Wes. Takno jenenge ya Pak Dene. Besokno ya ora apa-apa. Yen dadi bejo. Nah, makanya mau latihan mau kowe. Yen bali bejo. Yen bali bejo. Pripun, Dik? Kula yen bali golek rasa. Wong kok kupingmu kok mau ki piye kok ya? Yen bali bejo kula. Ya, Matur nuwun Pak Ditantut. ya, waduh. Tenan kok. Iki Pak BG iki wis WA karo aku. Wis wayah-wayah sampeyan entuk job wis entuk pareng mayang. Bab didandani karo Pak BG. Dandanan gue pengewan-ewan apa gue ora ngerti iki ya. Yo, mangga Bu, langsung dirangkepke ya. Broto Sino Prabu Jogolopo manut tatadah mangsa wibarat ngibarati kebo sapi jagan luwih dhisik. Wah, bakal wareg sesasi jroning sasi ora krasa luwih. Ora mung sesasi nanging ora bakal luwih sak teruse. Mergo arep tak bedah wadukmu keparep. Awak kemagak lak limpemu. Ayo metu njaba golek papan sing jembar. Aja ning papan kene. Ayo metu njaba gandul tasmu parake.
Langit kalap-kalap katon Duh Sang Dewi kula ngaturaken kenging punuhun ingkang tanpa upami dumateng Majuka lan putra Majuka Raden Bratasena Kyai aku lan putraku Bratasena monggo dadi jalaran wae Ojo ngaturake panuwun marang aku lan putraku Sri Bratasena. Ngaturna panuwun kunjuk kersaning dat ingkang mruwing dat ya Gusti ingkang Maha Agung. Sang Dewi mugi sineksen jagat saisinipun. Ingkang seran-seranci para Pandhawa betaken pabiyantu kula nadyan jiwaraga kula badhe kula tohaken minangka pambak kamulyaning Pandhawa Sang Dewi.